Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Ikhwanul kiram yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Ngaji pada kesempatan ini adalah fadilatul tahlil. Hadhihi utaiki fadilatul tahlil iku fadilatul tahlil. Yaitu dengan tema keutamaan tahlil membaca la ilaha illallah. Diambil dari kitab Ihya Ulumuddin juz 1 shohifah 415 karangan Hujjatul Islam Imam Ghazali. Fadilatul tahlil. Qala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam afdhalu ma qultu utai utama ana tai perkara qultu kang ucap sapa insun ima ana ya insun wa nabiyuna lan pira-pira wa nabiyuna lan pira-pira nabi mana biuna lan biro biro nabi mingkobli sampo sedurung insun la ilaha illallahu wahdahu la syarikalah ibu ucapan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Terus kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika ucapan sing paling utama ucapanku lan poro-poro nabi sing paling poro-poro nabi sadurungku sing paling utama yaiku ucapan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Hadis iki punika saking kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man uta sapa wong iku kala iku ngendika sapa man la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku walul hamdu wa huwa ala kulli syaiin qadir. Yang ingkang ngucapake la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku walul hamdu wa huwa ala kulli syaiin qadir. Kula yaumin ing dalam sedi ing dalam saben-saben dina mi'ata marotin kelawas 100 ambalan kanat semoga ana la iku tetep diman oh adlu asri riqabin utawi bandingi 10 budak wa kutibat lan ditulis sapa la iku diman mi'ata hasanatin kelawan mi'ata hasanatin kelawan 100 kebagusan wa muhiyat lan dilebur sapa anu samping man mi'ata sayyiatin kelawan 100 kealanan wa kanat lan ono lahu tetep kedema lahu kedema iku khirzan iku direksa minasyaitani sangga setan yaumau ing dalam dinane man la dalika ya mengkono-mengkono dina hatta yang sia sehingga mlebu sore sapa man walam yaktilan ora nekani soba ahadun soba wong swiji bi abdullah kelawan klan kang luwe utoba mimati dan berkoroja akang tekobi kelawan ma ila ahadun kejoba wong swiji amila kang ngelakoni soba ahad aksara ingkang luwe akeh amila kang ngelakoni soba ahad aksara kang luwe akeh mindalika songko mengkono mengkono mindalika songko mengkono mengkono ini punika majabi ila ahadun atau mindalika songko mengkono mengkono tahlil bacaan tahlil artosipun inggih punika tiyang ingkang sapa wonge tiyang ingkang ngucap la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wal hamdu wa huwa ala kulli syaiin qadir sedintene ngucap 100 ambalan mongko ucapan iku bandingi sedasa budak merdeka ati budak lan tiyang wau angsal ditulis inggih punika 100 kebaikan lan tiyang wau dipun lebur 100 dosa 100 kealanan lan tiyang wau direksa saking setan ing dalam dina ingkang dipun ucapake wau sehingga masuk waktu sonten mboten wonten tiyang ingkang luwih utama kejaba tiyang ingkang inggih punika nglampahi luwih luwih kathah tinimbang inggih punika 100 ucapan la ilaha illallah lahulah wahdahu la syarikalah lahul mulku walul hamdu wa huwa ala kulli syaiin qadir. Wa qala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma min abdin ora ana sapa kawula tawadhu kang wudu sapa abdin fa asana mongko gawe bagus sapa abdin al wudu ae wudune abdin suma rafa mongko ngangkat sapa abdin tarfau ing dalal tarfau ing inggih punika tarfau ing paningali abdin ila samai maring langit faqala mongko njur ngendika sapa abdin asyhadu an la ilaha illallah wa syarikalah la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abdu wa rasuluh ila futihat kecoba dibuka ala kutu abdin apa sapa la kutu abdin abwa bal jannati ing pintu swarga
Yadkhulu kang mlebu sapa abdin man min ayya sange endi-endi jannah saangarepake sapa abdin. Artosipun ngendikanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tiyang ingkang berwudu terus nyempurnakake utawa bagusake wudune, wudune terus ngangkat napa ngangkat iki punika paningali dumateng langit terus donga asyhadu alla illallah wa la syarika lah wa asyhadu anna muhammadan abdu wa rasuluh. Mongko pintu-pintu langit dipunbuka, pintu-pintu swarga dipunbuka den Allah Subhanahu wa taala. Tiang wau tiang ingkang ngekaki swarganipun Allah, swarga ingkang dipun kersakaken Allah Subhanahu wa taala saged ngidini tiang wau termasuk ahli swarga. Amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Dipunlajengaken inggih punika waqala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aidan li Abi Hurairah ta maring Abi Hurairah. Ya Abi Hurairah tin ya Abi Hurairah tin hai Abi Hurairah. Inna kula hasanatin sak temene saben-saben kebagusan. Tak malu kang lakoni sapa sira ha ing khazana. Tu zanu mongko ditimbang apa hasanah yaumul kiamati kejo yaumul kiamati ing dalem dina kiamat. Ila syahadata alla ila Allah kecoba naksani alla ila Allah ucapan la ila Allah. Fa inna mongko setuna ucapan la ila Allah la tudai ora diselahake apa ucapan la ila Allah fi mizan ing dalam timbangan. Li anna halamun qarna setuna la ila Allah la wudiat lamun diselahake apa la ila Allah fi mizan ing dalam timbangan. Man qala man rupane wong kala kang ngucap sapa man ha ing la ila illallah shodiqan khali wong kang bener wong kang jujur wa wudiat lan diselehake sapa la ila illallah as-samawati ing pira-pira langit as-sab'i as-sab'a kang pitu wal aro wal arod wal arodina wal aroduna lan pira-pira bumi wa malan perkara fihi na ing dalam samawat wal aroduna kana mongko ana apa la ilaha illallah apa la ilaha illallah iku arjahu iku luweh menang min dalika sangka mengkono-mengkono as-samawati sab'i wal arduna. Artosipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika dumateng sahabat Abi Hurairah, hai Abi Hurairah, setiap kebagusan yang kamu ketahui akan ditimbang pada hari kiamat kecuali nggih punika ucapan la ilaha illallah. Ucapan la ilaha illallah tidak akan ditimbang, tidak akan diletakkan pada timbangan. Karena dia kalau diletakkan pada timbangan mengucapkan la ilaha illallah dengan benar, dengan jujur, kemudian la ilaha illallah itu diletakkan di langit 7 dan beberapa bumi yang 7, maka wa ma fihinna, dan juga diletakkan di antara langit dan di antara bumi yang 7 itu, maka ucapan la ilaha illallah itu lebih menang dari langit dan bumi yang 7 itu. Oleh karena itu dumateng ikhwanul kiram wa akhwat rahimakumullah monggo kita sedaya nglanggengaken dzikir kan ucapan la ilaha illallah, yaitu ucapan tahlil yang sebut kita tahlil la ilaha illallah, karena itu adalah sunnah dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang luar biasa besarnya fadilah la ilaha illallah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Abu Hurairah, hai Abi Hurairah, lakin talkinan sira al mauta ing pira-pira wong kang mati syahadata alla ilaha illallah ing naksane ucapan la ilaha illallah. Fa innaha maqasta satamana syahadat la ilaha illallah tahdimu iku bisa ngugurake apa syahadat la ilaha illallah ad-dunuba ing pira-pira dosa hadman kelawan ngugurake temenan. Qultu ngucap sapa ingsun Abi Hurairah ya Rasulullah, ya Rasulullah, hada utaiku lil maut kedue pira-pira kang mati fa kaifa mawa iku kaya apa lil ahya'i kedue pira-pira kang urip. Ola ngejawab sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ahdamu wa ahdamu, ya utawi ucapan syahadat la ilaha illallah ahdamu iku bisa nggugurake apa dosa apa la ilaha illallah, wa ahdamu lan nggugurake dosa apa la ilaha illallah. Dengan demikian para saudaraku ikhwanul kiram rahimakumullah, mari kita biasakan membaca tahlil la ilaha illallah minimal 1 hari 100 kali, yaitu tahlilan 100 kali
zikir kepada Allah Subhanahu wa taala dengan ucapan la ilaha illallah. Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah. Siapa yang akhirnya, pada akhirnya ucapannya adalah la ilaha illallah, maka ia termasuk orang tersebut, termasuk orang yang menjadi penduduk surganya Allah Subhanahu wa taala. Semoga kita semua termasuk orang-orang yang ahli zikir, orang-orang yang ahli zikir ucapan la ilaha illallah, orang-orang yang ahli taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita semua termasuk orang-orang yang termasuk berhak untuk ditempatkan oleh Allah Subhanahu wa taala, termasuk orang yang min ahli jannah, orang-orang yang termasuk penduduk surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Semoga bermanfaat untuk kita semua dan ahli kita semua, keluarga kita semua. Tunjukkanlah mereka, kita dan mereka, untuk selalu yaitu zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Anak-anak kita, anak didik kita, keluarga kita, orang-orang yang ahli zikir, ahli kebaikan, ahli ilmu, orang-orang ahli zikir kepada Allah Subhanahu wa taala, maka kelak ditempatkan oleh Allah Subhanahu wa taala di surganya Allah. Amin Allahumma amin. Semoga bermanfaat untuk kita semua. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.